ngambara ing awan-awan sajake Mbak Winong ambu-ambune kok Pak Mas Giarto ki sesuk ki sajake nek duwe hajat kan arep nimbali restu laras nggih Pak. Nah, seperti itu ya. Jeng napa sing ajeng gadah hajatan mantu napa supitan ngoten? Nggih, mbok menawa wonten napa ajeng methik pelem. Lho. Oh, ketebian nggih. Anu napa kawin emas, kawin perak. Oh ya, luar biasa. Enggak apa-apa, Pak. Dari Cikarang bisa nggak apa-apa, ke Cikarang juga boleh. Biasanya Restu Laras lintas Nusantara Pak, Sumatera, ke Jakarta, Surabaya. Betul, Pak. itu. Ya. Kemarin saya habis dari Banjarmasin, terus habis dari Tangerang tuh. Jadi ke Cikarang itu nggak apa-apa, Nggak Pak. apa-apa Pak, Saya siap sangat siap. senang hati sekali. Ya. Iya, Dok, dilegani Pak Giarto mbok menongo nek ditambahi barang. Tambah gawean. Ya, kaya ngopo? Seripak, seripi, Helong, helong. Sung, sung, sung.
regeng ya sing separo diunggah kene ngirama dangdut Sragen ya kaya apa? Oh iya. Monggo Mas Budi. Ayo deh, masuk Nong. Halo, sing tukang foto yang nganti karo joget penerora sing foto iki Mas aku saka penak iramane Restu Laras iki nganti lentuk-lentuk jan Mas aku kok. Ngedap-ngedap ya. Lah iya to, meneh ngantek kamerane jiglok ora ya ora bener. Terus ki Mbak Inong yo.
bak tulisan werna abang tondo isih rawan otak jenenge kuku Bukai kebak trito wayah wengi nanti kakak trino cedatan sajroning ati otak Terima kasih Mbak Asri sampun komplit